Wah, putuku ngger. Sikra kang bala tuminga prang campo samya ngedal wong lir adet wileting godra janyeng kung mangundang nete wah dalam maunipun kados Siwa Narada ingkang kanthi semengko pangabodra wonten mikatos menapa Siwa Narada kula ingkang putra paduka kula pun Bathara Wisnu nyadhong dawuh inggih Siwa Narada kula inggih nyadhong dawuh wonten mikatos menapa Siwa Narada miyos wonten ing merpat kepanasan wah ya aku anakmu lanang Bathara Bayu kok nyadhong dawuh wigati apa Siwa Narada ya ngger Wisnu Brama lan Bathara Bayu mulane jeneng kita padha ndak timbali ngadhep ana ing pengarep aku dina iki ngerti ya. Dina iki kayangan Sraya Kunggan ya kuwi kadangmu si Bathara Kala. Lho. Kadangku Bathara Kala nyuwun menapa? Iya. Wonten kados menapa kadangku Bathara Kala minggah dhateng Kayuwangan. Ah, kowe ngerti dhewe. Siji Bathari Durga, loro Bathara Kala ku jer munggah nyang Kayuwangan. Mesti ndadekake bubrahe tatanan kayangan Sraya. Wis to wis. Iki wangune Bathara Kala nuwun pangan daginge manungsa. Kok adiguru ngidini ora kaki. Loh, kok mekaten. Iya. Ning ya kuwi sing didini dadi pangane Bathara Kala ya kuwi manungsa kang nandhang Sukerta kula ya isih apal to sekene to nggih inggih kula tasih kemutan wing tiyang nandhang Sukerta menika. Coba apa wae iki. Larung panganting lae kedono kedini. Cendang kapit pancuran pendhuk. Lah nyatane isih kene kuwi dibadhok dening Bathara Kala. Mula dina iki banjur aku njaluk izin karo adikku. Aku bakal nuwun nganakake dadi dalang pengruwatan tak ruwat sakabehing ngarep padha kang nandhang Sukerta bakal tak ruwat tak ilangi mula Sukarti karep ben aja nganti dadi panganing Bathara Kala. Oh lah dalam mekaten. Mekaten iya. Mula dina iki ngger kowe aja mingkuh. Pekewo lan dina iki anakku sing tak sang supaya dadi dalang pengruwatan ora ana liya ya mung jeneng kita ngger Bathara Wisnu awit sira iku dewaning banyu-banyu kuwi penguripan manjing katentreman. Kowe bisa nentremake marang sakabehing tangar apa doa iki mengaten ngestakaken dawuh. Nanging mangke rumiyin lho dados dalang pengruwatan kedah syaratipun kathah ya wong. Syarate apa ora kaki? Katerusipun kedah gentur tapanipun utahe remen kulina talak brata. Lan kedah sampun mantu. Iya nyatane kowe ya wis mantu. Lan kowe iki ya wis kulina prihatin jaman nom-nom wis ora kurang-kurang ngemu prihatin. Wis mbok rewangi. Poso ngebleng kungkum lan nyekar-nyekar ya komplit. Oh ngaten. Ya kowe nyatane nek tumindakmu ya jujur awit dalang sejati dalang pengruwatan kuwi bojone ya mung siji nyatane bojomu ya mung siji ngono nggih. Oh inggih ngaten mboten ngestakaken dawuh. Aturipun dados dalang pengruwatan kedah tasih turun dalang. Ah nyatane kowe isih turun dalang. Kowe kuwi turun saka pengging mutu swargi simbah Gandamartaya kuwi dalang jaman Sinun ping 10 kuwi dalang kondang. Mbahmu Gandamartaya kuwi nurunake ibumu nurunke kowe iki isih turun dalang. Mbahmu buyut sing Semarana.
Sangran bangakku Mbah Gandayasa utawa Mbah Ndodisih ku ya dalang kondang. Kowe iki sing turun dalang. Oh nggih menawi ngaten mboten ngangstaken dawuh. Mangken men dalang penguratan kedah komplit syaratipun kedah gadah gamelan wayang kaitan komplit. Ah nyatane ku ya wis di gamelan priyanti dhewe ngono kok. Oh nggih. Karo kaitane sik wis iki rombongan iki wis rombongan Kulinamur adike sik Mas Tarno, Mas Mul, Mas Manto. Kabeh iki rombongan sedulur awake dhewe kabeh Pak Pomo. Lha nggih. Wis engko sing ngiri karo kowe nggih. Ngakon staken dawuh. Mula dina iki kowe dandana dadi dalang penguratan kareben aja nganti ngawis tarani ya nggih wis nggih mboten aku staken dawuh. Nanging ngaten lho menika namung njageni dalang kok sok mara jejakno kedah gadahi serati mboten nyetang pengendangan pengender niku kedah gadah. Ya sing ngendangi wis pasrahno karo Mas Ngali kuwi wis. Oh iya, selok ambak yaine cilik. Wah, sabetane kebokane sing medene ngilane tenan kuwi. Karo Pak Slamet ngendeng mung cek mantep Mas Ngali. Wah, nggih menika leres ngono iki. Engkang gender saegenipun sinten? Ya, Lah aku sapa? Sakmenika Siwa Narada. Ya, aku mbok kon gender ora mantra-mantra pengendere wis kaya Mas Gita mungsuk kuwi kok. Mas Gita kan pengendere ya elok, grimengane ya mat. Apa Mas Manto ya ngender ya elok. Iki. Kakang Mas Brahma iki kula aturi dados pengender iki. Wah, aku sing ngender. Iki Siwa Narada kula aturi dados pengendang kula. Ya, yen aku sing ngender ya nek Siwa Narada ora diaturi ngender aku sing ngender ora apa-apa. Nggih sakmenika Kakang Mas Brahma ngaturi wina jaman rumiyin menika pengender kedah wanita. Mila panjenengan kula aturi ngagem cara busana wanita. Wah, lah aku ora nggo gelungan ki piye? Mboten apa-apa nyambut ngen Mbak Yanti napa sinten? Ya sing tak dandan cara wadon itu semelan. Ya, aku tak nganggo mit secahe dandan dina iki. Wah, kok sik aku didapuk napa-apa iki. Aku tak ngegong. Wah, mboten ngegong. Wis gong-gong ae mungkul Mas Tarno iki. Ora sakjane, Nger. Bathara Bayu kita ndak dadekake dadi juru pambigaling lagu. Kowe dandana dadi bocah. Onta-anting dadi tuna bapa-bapa tuna mengko yen kepethuk karo Bathara piloran ajaran Bathara. Ya yen ngono stokake. Saya dandan dina iki nggih murid sak dawarsa monggo nggih gantos busana. Ana tuwi sing wang widi wong yen sabar lan narima kinanjar dawa umure sugih kadang pamong mitra kinacek mring sasrama yen lara iku gampang gone antuk tombo adalah
Anakku wis bareng dandan cara wah bagus jan bagus kaya Dewa Darat. Inggih Siwa Narada mekaten saking dawuh Paduka Siwa Narada. Ya saiki ngene ya Nger. Ganti rupa ya ku ganti jeneng. Lajeng kados pundi saiki jeneng sira tak wene jeneng ya ku Kyai Dalang Kandha Buwana. Kula dipun paringi nami nggih Kyai Dalang Kandha Buwana. Ya Kandha sekarang ini buana jagat muga dadi dalang bisa kondang sak rumahing jagat inggih boten ngestakaken dawuh. Lajeng kula dipun paring nami sinten Siwa Narada. Ya nggih bapa kula saiki nganggo jeneng ya kuwi Nisruni utawa Nyai Saruni tegese kowe dadi pendher kuwi kudu seru tur muni dadi tintingamu iki kudu kena dimiringake karo dalang. Dadi dalang nek nujaran jantur ansuluk aja nganti geblegong. Inggih mboten langkung stakaken dawuh. Lajeng Siwa Narada gantos asma sinten wong. Aku saiki ganti jeneng ya kuwi Kyai Bayatapa Wangkeng ya utawa Nyai Panjak. Encek enggel ngono ae. Inggih Paduka gantos asma Bayatapa Wangkeng. Ya. Utawi Siwa Kalunglungan. Ya aku jenengmu Siwa Kalungan ya Bayatapa Wangkeng aku pengendangmu. Wis saya saiki enggal barang jantur tumuring Arcapada nggih monggo swawi kula dherekaken Siwa Bayat Kalungan. Cancut gumregut ngembat wateng mraposo mungsuh tangket toto kantaran bau saya diding olehno prateng ampun Hirna madyaning balagen adalah Om Titian Klodra Mas Patik Raja Dewaku durung satara nggonku nganglang jagat miring-miring cecangkung golek manungsa kanandang Sukerta wah iki wangun wis kepranggul utah bagus sijen tampa Gus kowe tak takoni jenengmu sapa lan menungsa saka ngendi
Wah. Gereng kok gembleger. Ya yen kowe takono ngaku aranku Tuna Bapa balik sira ngaku. Ayo. Yen kowe takono ngaku aranku Bathara Kala, kok jenengmu Tuna Bapa ki werdine piye? Tuna tekse rugi bapa wong tuwa. Bapakku rumangsa rugi. Lan aku mung ijen ora ditunggal. Wah, yen ngono kowe bocah untanting mulai yen ngono kowe dadi panganku. Kowe arep mbathok aku. Yo. Tak budimu jan yo ora kelakon aja tak suwek telak maca takon. Wah, dengo sing ketuasan. Oh. Ah! Ah! Mati aku. Juramu awakku ladalah. Moyo sing ku metung wis ndrenjet lho, tak etung kriek mentek juta kemil.
kudune tiba. Kemil kok malah awakku menjoto kabeh kaya ngene. Waduh. Jare kaya ora entuk kemil ya entuk mentrek-mentreke jane ora apa-apa lho. Wah, iki kok ana menungso ngaglah nang ngarep aku ki sapa? Aranku Bapa Tuna. Lho, Kamatuna, Bapa iki Bapa Tuna. Iya. Aranku Bapa Tuna, Bapa Bapak Tuna Rugi. Wit aku lair ora tinunggoni bapakku merga aku ana jon kantutani bus tinggal mati bapakku. Kowe Kamatuna, Bapa iki Bapa. Wah, ora ono menungso malah